Chandra ingkang Puswitorum kasiring samirana mrit sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat persasa kadidene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun tiyang sepuh kados kula nggih mboten mantra-mantra tedhahipun Alindring Ndarawati miwah Alindring Mandura persasa tumruning Sang Hyang Bathara Wisnu miwah Sang Hyang Bathara Brahma ing nendi andung kabagyan wonten negaring Pancala sami karaharjan rawuhipun anak Prabu Ndarawati miwah anak kula ing Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra Ndarawati Paman Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka Paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manah semanten ugi kemuntur ing Mandura Paman Prabu kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa padanipun Paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos sing manah mugi kasil cakno anggenipun sami lenggah wonten ing Datraya Projeng Pancala anak Prabu Ndawaraka miwah anak Prabu Mandura kawula nok nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Ndarawati nggih paman sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra ing Mandura anak kula lanang Werkudara prayogakna yonggir cah bagus Bratasena wah Drupada bapakku iya wis ora kurang kepenak prabaku ning negaring Pancala. Kula kinten mboten badhe ngambali aturipun ingkang pamaning Pancala. Sasampunipun kula atur nawula dhateng anak-anak kula ing Ndarawati wah anak kula ing Mandura tumunten kumarangsang raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala. Badhe wonten atur menapa nggih? Tuwin badhe wonten pangandika menapa? Nuwun sewu. Pawarta ingkang bineta Mbok Bakul sinambi wara ingkang sampun sumebar saindenging jagat. Bilih nitih kalenggan samangke menika Paman Prabu Pancala ngawontenaken sayembara. Wondene sayembara menika kala wau mboten sanes sok sinten ingkang saged andadosi Taman Maerakaca pulih kados wingi uni. Samangke badhe nampi bebingah saking Paman Prabu Pancala. Nuwun sewu Paman. Pawarta ing mekaten menika kala wau menapa namung kandhek wonten ing pawarta nanging menapa namung ujaring para kawula miwah menapa menika ambabar dados kasunyatan ngantos ingkang putra ing Ndarawati kelawan Kaka Prabu Mandura daya-daya kula sowan wonten negaring Pancala nanjaken babagan menika. Lah menika ora ngaten to nggih.
Kula tak matur alon-alon anggen kula badhe muja atur sampun ngantos sak mangke duna dungkap anggenipun kula muja atur sanipun anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Inggih paman. Pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun sederek kula tunggal guru inggih menika pun Kumbayana inggih Begawan Durna. Lho. Bapa penembaning saka lima sowan wonten negaring Pancala kasinggihan. Lawi gatosipun menapa paman? Kados menapa kemejot raos sing manahipun ingkang bapa ing Pancala. Sasampunipun Durna kula dangu menapa wigatosipun dene sowan wonten negaring Pancala. Mboten tedheng aling-aling anggenipun sowan wonten negaring Pancala menika nglamar dhateng anak kula Wara Srikandhi. Nglamar dhateng anak kula Wara Srikandhi. Kula menika kaya wong kami tenggengen bareng kula krungu ucape Begawan Durna ing mekaten menika kala wau katitik saking kathahing yuswa utawi wilang cacahing umur kula kinten tebih purukipun antawisipun Begawan Durna kan anak kula Wara Srikandhi namung bab menika boten badhe kula rembag sabab tumrap ingkang bapa ing Pancala wong badhe mangun Bali Wisma menika gegaranipun namung seneng. Yen loro wis padha seneng menyang endi parane wong tuwa mung kudu mengestoni menika langkung prayogi ing salajengipun nalika semanten kula dereng saged atur wangsulan dhateng Begawan Durna kula dereng saged atur wangsulan dhateng sederek kula pun Kumbayana tumunten titik lenggan sak menika dinten ingkang kula janjekaken kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna. Namung sak mangke lajeng manah kula menika ewu pekewuh ewet pekewet kados pendanggen kula badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna jernyatanipun upami anak kula menika kula caosaken dhateng Begawan Durna inggih menawi anak kula Wara Srikandhi menika saged nglampahi menawi boten lak boten badhe sae kedadosanipun nanging upami kula menika dadi wong tuwa cukeng kula nggundheli dhateng anak kula pun Wara Srikandhi menika ugi boten badhe sae kedadosanipun. Mila kula ngrawuhaken dhateng para anak-anak kula nalindra ingkang sami wegi waskitheng esti menika kula suwun pangandikanipun kula aturi asung mepadhang dhateng manahipun ingkang bapa ing Pancala. Kula kudu kepripun, nggih? Kula kudu kepiye supaya kula isa menehi wangsulan karo Begawan Durna supaya negara Pancala menika padhang awit kula menika ngerti nek Durna niku jane sengit kali kula ngigit-igit sengite karo Prabu Pancala nalindring Pancala Prabu Drupada menika persasat mboten saged kula aturaken. Durna menika gedhing dhateng kula. Ning mboten kados sagedhaken menika. Lah kok Durna nglamar dhateng anak kula menika kula kudu kepiye cobi kula aturi menggalih. Kuwi lah jagat ya Bathara. Kok Prabu piye? Menika nadyan namung rembag ingkang sepele nanging menawi kula dipun dawuh pados munjuk atur kula mboten saged matur. Saiki ngene wae. Ngaten dos pundi? Sing sowanan negara Pancala kuwi Yai Prabu pun kakang karo Werkudara. Inggih. Monggo kowe ngerti. Menungso sak donya iki sing dianggep wong tuwa karo Werkudara Begawan Durna. Menungso sak jagat sing dianggep bapa guru karo Werkudara ki Begawan Durna. Saiki paman Prabu Pancala aja kon taren karo Kresna karo Baladewa ning taren karo anake lanang nek bapakne arep rabi meneh anake lanang Werkudara sarujuk apa ora? Werkudara? Nggih. Kaya-kaya ngendikane Koko Prabu kuwi bener. Tumrap Si Adi piye? Wah, ngerti ora tekan kene. Lho kose to? Kok ngerti ora tekan kene sebabe? Yen mung rembug babagan Durna bapakku ngene bakal daup utawa kepengin rabi karo Wara Srikandhi diutus barep kakangku aku ora bakal tekan negara Pancala. Iki wurung ora urung bakal memirang karo Werkudara. Kose ora jeneng memirang. Si Adi kuwi anake Begawan Durna. Ya nadyan Si Adi kuwi mbiyen diangkat minangka dadi siswaning Sukalima nanging banget gone tresna Begawan Durna kelawan Werkudara nganti Werkudara dianggep kaya anake dhewe malah kuwi wis biyawarake mring sagung para kawula kabeh sak jagat wis padha ngerti yen to Durna kuwi wong tuamu. Saiki aku tak takon karo kowe, yen nganti Durna nglamar Wara Srikandhi upama ana pengendikaning paman Prabu Pancala
Duwa marang keparenging Begawan Durna, miturut kowe piye? Kowe meneh ana penemu. Aku ora duwe penemu. Kowe anake lanang ya men. Wah, perkara Durna arep rabi wi perkarane Durna, aku ora melu-melu. Lho, jare bapakmu, bapakku Pandu. Lho, jare Durna. Wah, kuwi mung bapa sambungan. Arep bapa sambungan kuwi wong tuamu, rasa cerewet. Aku wegah jarem bukani bali aku. Lho Gusti. Aja bali wong durung rampung kok bali. Wah kira aku di sukuni supaya matur babakan Durna bapakku. Aku ora bakal wangsulan bangsa Borong. Lah terus perkara iki piye? Sapa sing bakal asa padhang tumrap penggaling Paman Prabu Pancala? Men dipikir karo Paman Prabu Pancala. Saiki aku tak takon, Sri Kandi anake sapa? Lho, putraning Paman Prabu Pancala, anake arep rabi kok dadak taring karo wong kono-kono. Apa bapakne wis picak, bapakne wis buntung? Oh, lah malah kok ngunekke wong tuwa picak barang. Nuwun sewu Paman, tumrap kula menapa ing dados aturipun Werkudara menika leres. Meskipun Paman Bu saged ngulir budi ngasah kadiwasak babagan perkawis menika. Kula suwun kanthi sanget supados sak mangke atur pangandikan kaliyan Begawan Durna kedah kanthi penggaling ingkang mening margi menawi keseluruh dalan ingkang kleru kriwikan dados grojogan keguyon dados tangisan Paman Prabu Pancala sidhem jroning pasewakan Wati Agung tanpa sabawa nalindra mbek marwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura reka giri lo nanggono magawe gelarira wang-wang sak pandurat datan kersa muwus nalindring Pancala nenggi Sang Prabu Drupada nganti nalika semanten kanthi alegek penggaling nata ing Pancala nganti kaya Pratima Kencana tegese golek Kencana Mas Sumara cayane nganti kaya golek Kencana mula gawe kanyuwi nangka wardu kanut ujaring waganten wardu cara mangejongen anggur ngabangi dur-dur manting dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarta teng ping punika seban namu apa to kang dadi darunane ora ana macan metu saka rangking gajah medhon saka wantilan kejawi namung sawanipun pandhita ing Seka Lima Begawan Durna ingkang sampun mawi busana pinanganten nderpepeh pindha sata metarang-arangan ya cingak kang samya mulat para kanca jajari kanca pihak ana daya
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng hawi to dencengan jagat dewa bathuk jagat pangestu Ngoro Wiladal mboten kenging dipun raosi jebulipun Begawan Durna nggih. Kasinggihan paman menika malah ketingal bapa Penemban Sukalima sampun sowan ngabiyantara. Lah kejebul malah sampun mawi busana pinanganten kakung. Nggih lah. Lah menika dos pundi kok kahanane kaya ngeten menika dos pundi? Nganggo sandangan manten kok topine hansip menika. Menika dos pundi nggih? Iya sajaipun sampun boten kiyat ngampah nggih dipun kepengin dawuhkanipun Wara Sri Kandi paman tumuli katimbal ana menapa kados pundi wigatosipun Begawan Durna menika kala wau. Kumbayana. Kowe kok beda kalawan adat ingkang wis. Aku ki sedulurmu tunggal guru. Biyen aku jenenge Sucitra, kowe Kumbayana, kowe ora nate basa karo aku malah pendak-pendak kowe sowan ana ing negara Pancala kowe ninggal marang tata krama. Lah kok iki kok laku dodok. Monggo kowe nyembah tang ana ing ngarsaning Prabu Drupada. Sirmu piye lan karepmu piye Durna? Oh lole. Kancak blekuduk. Suwalu gembol Sumarante awela. Iya, piye karepmu? Kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Rama Marasepuh. Lho kusik. Aku ki kadangmu tunggal bayu utawa aku kadangmu tunggal guru. Lah kok kowe ngaturake sembah karo Rama Marasepuh karepmu? Mboten purunga ingkang putra Wara Sri Kandi badhe jatuh. Utawi badhe dados pondongan kula. Wara Sri Kandi tentu badhe ngladosi dhateng jasad kula. Mila panjenengan pantes kula sebat Rama Marasepuh ning durung kelakon, ning bakale kelakon. Lho kok iso ngandhake bakale kelakon? Apa kira-kira Wara Sri Kandi gelem karo kowe? Mesti kemawon purun. Wonyatanipun kula menika sampun sami remenipun, sami tresnanipun kan Wara Sri Kandi. Kosik to. Lemu temu karo anakku dek kapan? Au dalu pinanggih. Lho, mau bengi ketemu. Pinanggih menyang endi? Wonten ing madyaning Pasumpenan. Wong ming nang impen kok dadi kowe banget gone. Wis duwe penemu yen to Wara Sri Kandi bakal dadi bojomu. Kosik to aja kesusu aja banjur kowe nyebut aku wong tuwa tegese Rama Marasepuh, wong durung kelakon. Pokokipun purun boten purun panjenengan kula sebat Rama Marasepuh. Rama Marasepuh kula ingkang kula tresnani, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya wis sakarmu. Tinimbang aku ngelikke kowe malah kowe mengko ora dadi karepmu, sak uni-unimu. Matur sembah nuwun Rama, matur sembah nuwun. Sungkemipun anak mantu kula trinampi. Ya wis sakaremu. Pangestuku tampan ana. Kula pindhu pundi? Kula pundi dadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan Rama Marasepuh. Iya. Paman Durna katuran karaharjan. Oh, Kakang adik. Terus ta jumena. Lho, kula menika ingkang putra. Badan. Panjenengan sampun badhe dados adi kula, IP. Adi kula IP. Panjenengan menika dados adi kula IP. Milih kula nyebut panjenengan Adi. Oh, ngaten. Inggih. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kang Mas. Oh, inggih kula tampi.
Akarya bombong sing manahipun Kang Mas Sukalima. Dipun sekecaken lenggahipun. Matur sembah nuwun, Dik. Matur sembah nuwun. Bapak Durna katuran karaharja rawuhipun. Menika kados Kakang Mas Kresna. Mangir rumiyin to. Kula menika ingkang putra Indrawati. Panjenengan menika kalian pun para Sri Kandi sepuh panjenengan anak Prabu anu Kakang Mas Kresna. Mila purun boten purun kula tetep nyebut panjenengan Kakang Mas. Menika panjenengan iki calon kadang kula sepuh. Nggih? Purun nggih? Nggih, nah ngaten kula nderek. Lah, menawi purun panjenengan boten sabasa kaliyan kula, wong kula menika adi panjenengan. Oh, iya. Lah iya ngaten ya. Iya Durna, iya. Adi Durna prayogakna. Matur nuwun Kakang Kresna. Koko Prabu mbagekaken. Aku ki mikir, menggali menapa? Iki nek kowe karo aku mbageke ora pati apa kewo. Ning kok nek sik mbageke Werkudara, iki njur piye tembunge? Apa Werkudara sik urut? Aku sik yo. Adiku wong Sentosa wong gagah. Durna padha rejo sak praptamu tinimbang aku nyebut kowe bapa penembahan tok penging ning gandeng kowe bakal rabi karo Wara Sri Kandi pula aku nyebut kowe Adi Durna. Oh! Kang Mas Baladewa. Winantu ing suka basuki sowan kula wonten negaring Pancala Kang Mas Baladewa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun Kang Mas Baladewa. Ndak tombak karya bombong penggaling pun Kakang ora liwat pangestu Tampanana. Kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan. Prayogana nggonmu lungguh. Niki. Sampun boten kang prayogi, Kakak? Iya. Wis gage, kowe Werkudara. Wah, isin. Ora sah isin. Mbake karo wong tuwa kok isin ki cara ngendi? Nek ora gelem mbake karo Begawan Durna tegese kowe ngilang-ilangke lek dadi anak. Ayo mbakeke. Durna bapakku. Kados wontenipun Kang Mas Werkudara. Wah, mbuh. Aja mbuh, wangsulan. Ayo wangsulan. Kang Mas Werkudara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Kang Mas. Wah, iya Dik, ngono gawe wis. Iya Dik, ngono gawe wis. Wah, isin aku. Kowe iki ra ditata krama apa piye dibake karo wong gerang kok. Gawe wis. Wah, iya Dik. Prayoga nonggonmu lungguh, Dik. Matur sembah nuwun, Kang Mas. Matur sembah sampun nuntun Bapak Pindan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Aku kuwalat. Mboten kuwalat. Panjenengan nampi dhateng sembahipun Adi. Mila kedadipun tampi. Wah, iya, tak tampa. Pangestunipun pundi? Pangestu Tampanana. Matur sembah nuwun kula punika jimat paripe dayana ing kasantosan. Menika ngaten, Rama Marasepuh. Ya, piye sak karepmu, Durna, sak karepmu tak ujo ning kene kowe. Sowan kula menika namung nanjaken 7 dinten kepengker kula menika sampun atur nawala. Mun saking sapaduka Rama Marasepuh Prabu Drupadi bilih kula badhe nglamar pun ingkang putra Wara Sri Kandi. Badhe kula wengku wonten pertampan Sukalima mboten-mbotenipun Wara Sri Kandi badhe dawuh wonten ing Padasuri. Nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani badhe mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Ya. Nalika semanten Rama Marasepuh paring dawuh 7 dinten saksampunipun kula sowan badhe paring pangandikan dhateng ingkang putra pun mantu inggih menika pun Begawan Durna. Mila kula nyadong dawuh Rama Marasepuh, "Oh, menapa panjenengan boten nyawang dhateng jasad kula? Sampun kula rencangi kuru kados mekaten menika awit kabanda tuwin kaprawasa dhateng beda ring katresnan. Wara Sri Kandi sanget kelala wonten ing paningalipun Begawan Durna. Leledang wonten ing paningalipun Begawan Kumbayana bebeda dhateng pun Kumbayana. Kula nyuwun kanthi sanget Rama Marasepuh, dinten samangke kula nyuwun kanthi sanget panjenengan maringaken dhateng ing putra pun Wara Sri Kandi. Menawi panjenengan maringaken dhateng pun Wara Sri Kandi Rama, bojo sepuh ajeng kula pegat. Bojo tu ajeng kula pegat. Piye Werkudara? Bojone tu arep dipegat.
Wah. Bojone Tuhardi pegat iya bapakmu iki. Bareng entuk para Sri Kandi kok mbokne utawa bojone mbokne Swata war dipegat. Mbokne Swata mau iki lho dipegat. Ndur dasare apa? Dasaripun wonten. Aku ora tresna merga wis lopok. Ngoten iki. Wong tulisan ning truk kok diapalke. Lha menika estu. Kula luwih tresna dhateng pun Para Sri Kandi milih saking menika. Oh, Para Sri Kandi menika pancen ayu saestu kok. Kula menika sampun boten kiyat. Kula menika dangu lho akhiripun tresna kaliyan Para Sri Kandi. Wiwit kula panjenengan dados Nalindra lajeng peputra Para Sri Kandi menika janjanipun kula sampun ngecing. Ngecing ya apa? Ngecing menika ngecim. Ngecim menika niteni. Bocah iki bakal iso ayu, nek ayu bakal tak pek. Menika estunipun kula sampun kula serat wonten manahipun Begawan Durna Rama Marsepo. Mila kula nyuwun kanthi sanget menapa Para Sri Kandi nyuwun suweng ingkang agengipun sak kurungan jago. Men kupingin dledek tekan ngisor. Menapa nyuwun nyamping Mas Ginepeng badhe kula aturaken. Menapa pun nyasakaken negari badhe kula aturaken. Kula mboten badhe kendelan kemawon malih wonten pamutahipun calon bojo kula pun Para Sri Kandi. Najan nyuwun tumruning Sang Hyang Rembulan, tentu kula sowani Sang Hyang Candra supados kersa mandhap wonten Jana Loka dados pepanggil reruba pinanganten putri nggih pripun Para Sri Kandi. Yen aku kandha dhewe mesti kowe ora percaya. Mesti mboten kula angel percaya. Mula apike saenipun kados pundi? Para Sri Kandi bakal tak timbali mrene. Men matur dhewe karo calon mantene lanang utawa calon bojone lanang. Lho. Para Sri Kandi badhe timbali wonten mriki? Iya, Begawan Durna. Aduh, Para Sri Kandi kelakon penjangkaku. Nggone bakal ketemu karo kowe Para Sri Kandi ora mung nyawang ning nggon foto. Foto Para Sri Kandi mripat wis ketetesan udan. Para Sri Kandi kok matane ndledek. Ning tetep tak tresnani. Saenipun kados mekaten Rama Marsepo. Para Sri Kandi dipun timbali mriki. Mangke kula badhe adu arep kaliyan calon bojo kula pun Para Sri Kandi. Yo, marme manah tanpa pepindhan Rama Marsepo. Durnaina panalingan macaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aning prang Bratayuda ing terus semeno timbangane ngadhawuh Rama Mbak Yu Para Sri Kandi timbalono sawaneng ngarepaning pun Rama dina iki uga Lirana nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku nggih cabagus. ngambar arum sang kusuma sang
kusuma gembrang-gembrang yen ngandika anakku Cahayu Sri Kandi kula wonten prendika ngadhawuh Rama miji dhateng pisanipun ingkang putranipun Wara Sri Kandi kemarin kula ngaturaken sembah sumangga mabekti kula kunju ya tak tampa gawe gedhening atining pun Rama kowe tak timbali kaget kemejo raos sing manah kula temen-temen kula cemadheng dawuh wonten wigatos menapa tuwin badhe wonten timbalan maduka ingkang kados pundi kepareng kula nyadhong dawuh Rama Sri Kandi kula wonten maring dawuh Pancala kene akeh raja nerpati penglamar ingkang kabeh padha hujat merga weruh marang kasulistianing putraku putring Pancala ya kuwi Wara Sri Kandi monggo akeh-akeh penglamar padha kepengin garwa marang putraku ya kuwi Wara Sri Kandi klebu ing ana pepungkuranmu Begawan Durna sumitraku mbiyen ya kuwi ku mbayane kepengin mengku marang sira wong ayu tobat wong gerangan ora noleh karo githoke biyo wis tuwa meng kari mendhem kok dadak arep rabi meniki njur sing gegaran apa coba ora apa-apa ana to dikapa-kapano sing jeneng wong tuwa ki rak dada munggah tuwa dada mendhun pikun Begawan Durna klebu bakal nglamar kelawan kowe. Tobat mekaten. Wara Sri Kandi, sawangen aku to, mbok noleh sithik wae. Noleh sithik wae Wara Sri Kandi tak nggone tamba kangenku karo kowe. Tobat. Kula menika gumun lho ing atase pendhita kondang pendhitaning ratu kok. Tobat saking mriku sok mambu lenga mambu. Minyak troli. Pendhita kok embune minyak troli. Kleru apa ya? Kaya mau wis nggon botol tak semprotke. Kok ki nek kesusu ya wis werna-werna wae ora. Mula kabeh mau tentrem lan urane negara Pancala gumantung marang anakku wadon. Tegesipun ngados pundi? Sapa wong kang bakal sira ladeni minangka dadi guru lakimu? Sapa ingkang bakal mbok tampik kabeh mengko winengku ana ing lambe atining sira anakku Wara Sri Kandi? Rama sampun wong salwangsul aturaken sinten kemawon saged mengko Wara Sri Kandi menawi tiyang menika saged ndandosi Taman Maharakaca pulih kados wingi uni. Awit saking pangapipun Prabu Junggung Mardiyaduk nalika semanten Taman Maharakaca dipun bibrah mboten kanten-kantenan sinten kemawon ingkang saged ndandosi Taman Maharakaca sonten dipun dandosi enjing saged wangsul kados wingi uni. Kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng satriya utawi Nalindra menika. Semanten ugi menawi enjing dipun dandosi sonten sampun dados enjingipun kula saged winengku garwa dening sinten kemawon mboten ngomongaken para Nalindra satriya nadyan tiyang Papa Sudra Wulandara Jalmawanan badhe kula ladosi ngantos telasing yuswanipun ingkang putrapun Wara Sri Kandi Kanjeng Rama Pandhita kang kirara wangsit pindha kumbang ngajaping matu sarining tawang lole kentos walu gimbal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana yamah bebek ritinge cilik-cilik. Iya, ya Wara Sri Kandi ucapmu ingkang mengkono mau sajae kowe ngiyas karo Begawan Durna. Sajae kowe ngilani karo Begawan Durna. Wara Sri Kandi, aja mbok anggap Begawan Durna ki pendhita loro saudan telu saurupan. Aja mbok anggap Begawan Durna ki mung pendhita cepete. Yen mung kuwi penjalukmu supaya aku iso ndandani Taman Maharakaca. Oh, Wara Sri Kandi kowe bakal tiba ning pangkoning Begawan Durna. Rama para sepuh kula nyuwun pamit. Anak kula nang Begawan Durna arep tindak ngendi? Kula badhe tapa brata. Kula badhe prihatos nyuwun kekiyantaning Gusti Ngakarya Jagat supados saged dados sarana nggih kula ndandosi Taman Maharakaca. Oh, ngono to. Inggih. Yo, yen pancen ngono, tak pangestoni nggih anakku calon mantu. Matur sembah nuwun. Mugi kasempatan kula mboyong putrapun Wara Sri Kandi. Nuwun sewu Yayi Raden Tresna Jemena.
Iya Bapak Pandurna wonten menapa? Wah, panjenengan menika mboten kompak. Iya iki terus tajemena. Kang Mas Begawan Durna wonten dawuh, kula nyuwun pangestu kula badhe lampah topra, badhe lampah prihatin. Tapa, sanes topra. Kula menika saking remenipun ngantos keturut-turut cangkem kula. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Kang Mas Kresna kula nyuwun pangestu. Iya, Adi Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, nggih matur sembah nuwun. Kang Mas Baladewa kula nyuwun pangestu. Yo, adiku cah bagus, adiku cah Gagah Begawan Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pangestu. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pangestu Kang Mas. Werkudara, apa? Mbaya diwangsuli. Kowe iki ping mangsuli ngono kok. Ya, tak pangestuni ngono ora sik. Kelong apa to awakmu? Wah, isin. Ora nyono yen nang kene bakal kewirangan. Wangsulana kok ndak kagol atine. Kang Mas Werkudara kula nyuwun semetu. Anu pangestu. Wah, yo, tak pangestuni ngono. Tak pangestuni ngono, ge wis, ge omong kok, yo tak pangestuni. Aduh yo. Kowe iki ngopo? Ora usah cerewet, aku dhewe sing wangsulan. Ya wis ge wangsulan. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pangestu. Wah, yo sing hati-hati. Panjenengan pirsa mboten kula ajeng teng pundi? Yo ngerti ora, Durna Arnendi. Wah, kok tambah pitakone. Wangsuli Arnendi ngono. Kowe Arnendi. Durna adiku. Durna bapakku. Adi. Yo. Durna adiku Arnendi. Kula badhe lampah tapa, Kang Mas, badhe lampah priantos wonten ing kono supados saged dadosi Taman Mairakaca. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono kae wis. Wah, yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kula sampun dewasa, Kang Mas. Iya. Kula nyuwun pangestu. Iya, wis ge menyango. Rama Mara Sepuh kula nyuwun pangestu. Sri Kandi. Mbok nolea sithik ta. Sadurunge aku tapa ki sangonana. Sangonana esem karo liringing netramu, Sri Kandi. Sri Kandi, aku ora gegermu ora kuat. Geger kok putihe kaya ngono ya ampun, yang monggo gegere bojoku kaireng ora jam-jaman. Geger nek brangkang kok kaya meja. Sri Kandi, aku tak njaluk pamit ya Sri Kandi, kowe wangsulana. Sri Kandi, mbok yo tok wangsuli to. Kelong apa to kowe mangsuli karo Begawan Durna? Sri Kandi, ndawuh. Mbok wangsulan. Tobat. Eman-eman cangkeme. Kowe saiki ajar siden po Sri Kandi. Kok nganggo eman-eman barang? Sri Kandi tandani Sri Kandi, kowe mesti guyu Sri Kandi. Cangkemmu dincai kupu Sri Kandi iki lho. Iki Sri Kandi kaya brengos, ndak? Sri Kandi menoleh ya. Aduh. Dewe rumangsa isin, wong nyatane kula mbiyen menika tunggal guru kaliyan Kumbayana. Nggih, aman. Namung semanten tumrap kula perkawis ngaten menika menawi kapenggali cethek menika ugi gampil nanging menawi kapenggali lebet menika ugi saged winastan awrat liripun kathahing para nalindra reja nermanting sami ngayunaken dhateng pun para Sri Kandi lan kepengin andandosi Taman Mairakaca mbok menawi wonten setunggal kali ceceking penggalipun para nalindra ing badhe tumindak mboten sae lah menika mila saiki menika kula nyuwun tulung dhateng jengandika anggir kekalih lan anakku Werkudara padha kundur marang negara ing Ndarawati Mandura Padine Jodipati ya ngamarta nanging kula suwun jejagi katentremaning negaring Pancala kula ana ngestakaken dawuh paman ngestakaken dawuh ya Drupada bapakku ngestake dawuh terus semeno wonten timbalan ngadhawuh budalna kang padha siba ingsun kundur kedaton tatanan para wadyabala lan para kawula aja ngantur kepadha gawe geger lan titipriksanen pakuwoning para nalindra nerpati kang padha makuwon kepengin mengku marang putraku Wara Sri Kandi yen ana ingkang trusap-trusup sajak nyubriyani luwih-luwih ana ingkang maraja saka sela-selaning garu elekno
yen pancen berguguk utawaton ora gelem di tuturi kanthi becik mangsa borong katentremane Praja Pancala tak pasrahke marang Atmajaku terus aja meno. Kliran ana madal pasane nambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh nggih. Atmajaku terus aja meno. Purna gatining pananggilan. Satu-satu kudu datun jeluk saking dampar ketul kenapit gamparan gading kadhiraken sangganing Puromban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindak nyusri Narata lampun katinon saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindak nyusri Narata wau. Paripurna sang nata arsa